ngarep tipis-tipis ngarah godhong ketela nang kebon perek omah, guys. Seneng banget pokoknya, guys. Ngapain maring pasar nek nang kebon wis kayak supermarket. Gratis, seger, tanpa formalin, pokoknya gas tak panen. Metike sing enom ki ya, guys. Soale nek sing tua alot, guys, kotot-kotot. Ki godhong ketelane amba-amba ya, guys. Soale ki godhong ketela karet. Tenang, ki ora mendemi kok, guys. Ora mateni juga, enak. Ya rasanya cenderung manis kayak godhong ketela umum, guys. Alhamdulillah banget, guys. Modal mlaku 10 langkah kang pedangan oli sak mini akehe, guys. Kie wis mesak tampah lo, guys. Lanjut nang sebelah kulon juga ana maning, guys. Godhong ketela biasa, lumayan kan, kena nggo ibu-ibu, nggo emak-emak sing duwe kebon. Manfaatna ya lumayan kan, mingget ora tuku janganan, guys. Jalek tuku sak tampah ki ya mesti yo kasih 10.000, bener ora, guys? Nang sebelah wetane juga anak maning, guys. Wih, masya Allah, akeh banget, guys. Seneng banget pokoknya inyong nekon ngebolang kayak kie. Alhamdulillah banget oli sak meni akehe.